Cemprung. Kembar. Wonten dawuh Kamas, wonten dawuh Amas. Wah, ikhlasno lahir batinmu. Ujaring para sepuh padha ngendikake wong sing ora dosa nyemplung ana ing kawah geni ora bakal kuat ngobong karo wong sing pakartine becik. Sabaro yen pancen iki dadi srana gone ketemu karo wong tuane awake dhewe. Ikhlasno upama mati ya mati, urip ya muga-muga ana penguripan mapan ana ing kawah Candra Dimuka. Oh. Aku weruh hurup wujude biru ing ora mblerengi loro cacahe monggo akeh-akeh sukma ingkang padha disiksa padha pating jlerit padha sambat njaluk tulung teka iki eneng sukma loro ingkang katon anteng. Wah, iki sapa? Atmajaku nggih. Putraku wong gagah, putraku wong jlunet. Werkudara Janaka kembar. Sira wis dewasa kaya mengkono Atmajaku. Wah, Pandhu bapakku. Oh. Mangusa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kocamrah nyomaratani. Wah, Madrim Pandhu bapakku ora ana jebul bener apa sing ndarasake sampeyan isih mapan ana ing kawah. Kanjeng Ibu Madrim, Kanjeng Rama kula mboten badhe wangsul. Kula nderek jeng ngandika. Nggih, Kanjeng Ibu kula nderek jeng ngandika. Kanjeng Ibu kula nderek paduka Kanjeng Ibu tuwin Kanjeng Rama kula mboten badhe wangsul wonten ing Janarata Kanjeng.
Werkudara kembar. Marata Gage midhangetna apa kang dadi pangandika ulun tumrap jeneng kita. Ulun nyuwun mangapura. Ulun wis luput, ulun wis kleru. Nggir wong atuwa kita Madrim lan Pandhawa nyaur lawan piutange. Krana srana tapa brataning Atmaja wekasan bisa nyembuh kasuwarganing wong natuwamu. Werkudara Arjuna. Piye? Wong atuwamu wis padha munggah ning kasuwargan. Kinarya srana nggone ulun wis nandhang keluputan. Ulun paring liru kelawan kita nggone wis budidaya nyuwargake wong atuwa kita lan wis kelakon. Ulun jaluk tulung menapa pukulun. Ana yaksa loro ingkang ngamuk ana ing kayiwangan sirnakna nyuwun pangestu paduka kangge pukulun.